Dolaran bar madang ini. Lah. Kok minti dipakani gimbal iki. Ngene iki nek nuke alasan arep mulih lah. Ya kesempatan ngene. Iya. Kepala sukune. Ndak ngomong kowe arek ngomong curhat. Heeh. Engko nek aku sing ngomong dhewe engko ora beneran. Kerja rame mangan seger kerja rame member kok tekan Desember. Ya Allah, ya Allah. Agek ngono ki lho wis. Agek ngono wis leren. Kowe nek ora percaya ki lho, ndi kentrus kae? Gi, lho. Raine kaya. Raine. Lho, mintimu terdampar siji nok kene. Lho ki lho gi. Keren sitok. Ayo. Nek iki no ketua suku ki apik, heeh. Mangan seger kecurah member. Nek iki wong paling elok iki lho. Didelok lah. Beduk-beduk. Heeh. Kaya ketok. Iki rambut tekan merakyat. Lah sini iki kita wujudnya rambut jaji ini bos besar lho iki. Sing duwe tracer. Terus duwe serwekel graji. Duwe mobil, duwe alah. Duwe pabrik ayam. Pabrik truk. Lho kira sayangi siji rabi neh iki nganu. Njaluk pengestu bojone iki gak wani. Wah anggere dipontelengi ngono bojone wis gembrobos kae kok. Wingi saja arep WK dimcali sempak karo bojone mak kewakep. Ono kaya muni kaya cangkem. Krimi ta to? Jan. Lah kok anakku nek rohno piye? Pake piye kae? Lah aku bangga kok ndek bos iki. Dite wis banget jek gelem ngene iki mbok antara yo merakyat karoan cek urang bae kuwi. Sak cegur ini.